amplop wae. Oleh ngarep sedina sewengi. Ya. Salaman maning kosong. Ngono. Salaman maning kosong. Ya kok durung. Dirga. Baka wong njaluk salaman niku asal kata salaman ku salam. Oh. Bokat pengen baru singaran salam ku artine selamat. Ketemu pada tuane, ketemu pada warase. Ya wajar isun ngucapaken selamat. Reh ning milik rezeki jodoh patine manusia urip ning alam dunya lah kasing weruh untung masih ketemu maning karo isun Salman Dirga. Hari ngomong metos kiai. Aduh, greget bae bakal ngrungokno kiai ngomong. Ana sing salah ta isune. Hei kiai. Iya. Kiai Salman. Ora nyadar sirat. Dituntut karo hukum malam. Kejadian-kejadian berantai cilaka Raja Tasem gara-gara Rainira. Astagfirullah. Sholat 5 waktu matekun dikir wengi sholat sedekonggal dina tapi alake bejat kiai. Astagfirullahaladzim. Stakar parep si minggu guri nafsu tak penet penamprok karo kiai iki. Dirga. Apa? Kaya beli pernah urip sengsara bareng selama sing urip ning alam dunya. Nggih. Bukankah sira karo isun iku selalu bebarengan? Pribasane ana segabun telan senajan disikar dadi loro paruan isun ikhlas. Kurang minum banyu sing enak, kurang manis isun sing duwe gula, sirane laka gulane tak gulane ning isun supaya manis bareng manis, yen kerasa pahit bareng pahit. Pirang windu beli ketemu karo sira? 8 tahun lawas sewindu pas. Cukup lawas. Iya. Karena isun sengit karo perbuatan Rainira. Lantarannya apa lamun isun oli weruh? Aduh kiai, wiwit zaman kenabian Islam ning tanah Jawa supaya berkembang biak, turun ning para wali, turun ning para kibagusan, turun ning para mas. Pengen singaran ajaran Islam kuanya bener. Sause Islam digelar ning Rainira kiai, ibarat sinden kakek cekok, ibarat dandanan siraku, variasi kakek batik, gini. Aja sekali-kali siraki singaran ajaran Islam, singaran agama Islam selalu dimempaatakan ning Rainira. Masya Allah. Terus. Ayo. Udahlah kan nafsu nih. Mumpung ketemu, mumpung amprok. Besok iki ben mambu mati sira dingin, mbu isun dingin. Sik. Bacote kiai kori ngomong. Hari barangnya mau kewirangan. Delengan rakyat asem. Ya. Gara-gara sirah Islam diputer-puter. Gara-gara sirah Islam pakai racikan, pakai bumbu. Alam orang nerima kena ning kene kiai. Alam orang nerima kaken. Iya. Dadi gara-gara isun jari dewek netepi apa sing dadi sumpah sabda wasiateng para nabi. Khairun nas anfa'uhum linas. Sebagus-bagusaning manusia iku manusia kang manfaat marang uripe wong sejen. Iya. Bukankah siaran Islam iku rahmatan lil alamin? Gawe obor penerang kahuripan manusia ning alam dunya. Sanalika lamun alas dianggap ruwet Islam teka bisa gawe dalan pepadang. Rikala ana suwijining keributan Islam teka gawa suwijining kedamaian. Ingat sijining hal Dirga, singaran negara mawa tata, bumi mawa ciri, adat ora bisa digawa minggat. Ana dene sira beli nrima kaken, ana neng bala pekewu, ana neng musibah sing tumimpa ning wilayah alas asam pesisir laut telor aja nyalahaken pribadinya Isun Salman. Jadi nyalahaken siapa? Sing disalahaken ulah perbuatan manusane dhewek. Ya, bener. Isun gak beli nyalain dengan ajaran Islam. Sing tak salai akhlake kiai. Kiai tak gambarna karo wiwitan gedang. Wiwitan gedang ana jantunge. Tapi ora duwe ati. Astagfirullah. Duwe rasa tapi ora duwe perasaan. Ngaku imane kuat
Tapi seorang iman na bakal raikin. Ya. Aja sombong Kiai. Isun beli sombong beli takabur. Bahkan sirang aku beli sombong. Nang apa sirang? Gawe geger ning bumi asem. Kau dingin isun takon karo sira. Takon apa? Dirga lawas ning kungkungan alas asem. Lawas. Lawas. Ulu dirga ketimbang isun Salma. Iya. Wis ana durung singaran kejadian perahu kelebu. Ayo. Ya memang ana. Wis ana durung wong sing keserang wabah penyakit. Ana. Bocah lara gering sumbang. Ana. Wong tua sekarat kadal. Ana. Wong mati. Ana. Sedurunge Salman tekaning alas asem. Wis ana kejadian demi kejadian, peristiwa demi peristiwa. Berarti lamun iya sira saksine, lawas meneng ning kene, langka kaitane kelawan pribadine isun. Iya ya Kiai enak banget. La ilallah. Sabar kita kan sok. Ayo sira. Sok. Tak tetra kuntune sira. Hari kudu ngomong nafsu sing si pula kini. Sira memutar balik bahasa Kiai. Isun bela diri dudu semata-mata isun ngaku bener. Isun bela diri semata-mata isun emong dipojokaken. Wajar manusia duwe nalar, duwe akal pikiran. Sedurunge ana peristiwa yang wis ana sampean. Ya iya. Sedurunge ana kejadian yang wis ana sampean. Iya. Kenapa? Kejadian demi kejadian, peristiwa demi peristiwa, sampean wong ulu meneng bae. Ya pengen memang ana tapi beli para kaya sekian. Maksudnya priwen? Maksudnya priwen? Ana beli wong mati cukul maning urip maning. Ya laka. Tanduran mati cukul maning? Laka. Berarti kudrat ketentuannya Gusti Allah. Segala sesuatu iku ujian, rabi ayu ujian, pangkat ujian, harta benda ujian, termasuk sengsara dari manusia, iku uga ujian dirga. Rokakan kupingeku. Siapa kana? Iya kah? Rai blakudak Pak. Aduh, baka wong blesak kakelewane. Ora lanang ora wadon baka wong blesak tingkah lakunya mengit. Matane kaya damar kanginan. Meseme kaya kepundung abang. Wong lagi tukar jeneng. Isi nang mikaji. Dudu isun membalikan lan memutar fakta sing dadi kenyataan. Justru isun takabene ketemu kelawan anak buah sampeyan ayu urip rukun bebarengan. Lamun iya ana swijining musibah pasti kita kudu dalan sabab iya. Kaya konon prinsip uripe. Kiai. Iya. Isun pantakon isira. Takon apa? Iku Kang, siapa kudu Kang? Alhamdulillah. Ya. Bapak tuan rumah. Masih melek tak, Kiai? Sebalik tuan rumah enggak? Jari ana wong ajatan. Anak. Mimi Rusiah. Iya. Iya. Lakine arane Bapak Sein. Bener. Iya. Anak wadone Nokrina. Bener. Sing disunati Dede Chandra. Iya. Bocah sunat artu pae duit mah. Iya. Kegila-gila temen bapak tua nih masih yang nampani duit baik. Iya. Melas beli karo sing dadi anak putu dirga. Ayo. Iya. Benci kan ah. Gelati apa Ki? Woi, ngolah apa, Pak? Mendik. Mentika nama uka. Kalasan wong wis tua. Gampang beli kelingan deh. Hari patok sira sing beli ngarti mah ngarep bae dupai maning. Ngomong sampai peng-pengan. Ai pada gebuyu. Geguyu apa sampean Ki? Geguyu apa? Bu. La ilaha illallah. Ika ditongton anakku tuh belisin. Pajegaken imane, kuataken takwane. Sumera diri ka Gusti iku sing dadi modal utama manusia urip ing alam dunya. Pengen weruh ning Kiai. Ya. Baka manusia salat tekun. Dikir wengine salat. Ya.
sedekah enggal minggu ahlaknya bejat. Ya. Ana wong Ya. beli berulur kidul tentang agama, beli berulur kidul tentang sedekah, Ya. tapi ahlaknya bener pilih di kiai. Milih sing akhlaknya bener lan akhlak yang mulia. Kenang apa sirah nyalai? Percuma gelare kiai kader tempelan oleh sing rakyat. Gelare ustad kepoko gelar tempelan sing dadi murid. Ingat, singaran suhu singaran puun bakal dadi suwijining suri tauladan. Tapi isun dudu gelareng kiai, bukankah senasib seperjuangan sanalika ning sejroning perjuangan sira weruh sapa isun weruh sapa sira dirga. Bakal sirah kayak konon ngaku seperjuangan, enak benak bebarengan, lebak insya aja ngaku-ngaku nih guru. Ulu laire sira apa ulu laire wong tua? Yulu lari wong tua, Wong tua. wong tua. Jare sira singaran wong tua ninggali agama apa ninggali adat? Ya ninggali adat, Ninggali adat. Iya. Ninggali tradisi. Iya. Ninggali budaya. Iya. Isun beli fanatik, beli mungkiri. Apa sing dadi ketentuan tradisi adat lan budaya sing ana ning kungkuan alas asem. Tapi Islam bisa berkembang, bakal melu campur baur karo adat tradisi budaya ning rakyat setempat. Ning kono Islam tau terhormat. mene ganang. Wis gak amang kenen pe urusane. Tutukna sira. Aja gelem arep hitung duit barang. Nang kita dadi wong tuaku cuman ngeceki kewajiban. Ya, Sebenarnya mah butuh kewajiban ning bapane. Ya Allah bakal kandang mono nangis isun. Nangis ya bro pengen bro. Sing kayak apa nangis tua-tua. dilawani mikul beli kuatak angkat. Dilawani beli duwe sabang tersik oleh utang-utang bawang. Saking pengen gawe bahagia karo sing dadi putu. Pengen gawe bahagia ning anak putu. Iya, Pengen gawe bunga ning uripe anak putu. Iya. Pengen nyongsong masa depan sing cemerlang. kayak konon. Artinya langkah-langkah dianakaken. Iya. Rela pati isin wirang didadapaken. Iya. Sing penting dadi anak keturunan iki benjang dadi manusia kang mulya. Kayak konon. Aja sampai kaya bapak tuane. Emangnya bapak tuanya salah apa sih? Emangnya bapak tuanya beli bener? Bapak tuane ditato, putune kokon ditato kono. Iya. Aduh, ya. Wis. Wah. Oh, beli kabar-kabar daging waras dadi nega. Sinden Chandra Sari Peloro, Iya. siji Mimi Kaji Taswen, Nah, sejine. siji Nok Kaji Sindi. Iya. Baru beli. Bener, Apa maning bapak tuane? Kok dia masa ya bapak tua loro mah. Loro. Si bener. Mulai ning darat bari ning panggung. Oh iya benar. Mikirnya salah bahasa. Ya bokatan. Iku memerus. Sarawak tuh. Nah, Dudu mengkon isine blenak. ning kana-kana blepapa nang. Iya. La Ya ilallah. dudu sampean. Wong ning kana streaming ning kene streaming. Ya lu keterang-terangan nodong ya kok. Ya iya. Terus karuan jelas. Mene Hon. sampaikan pesan kepada beliau. Allah. Iya. Gak pesen apa sampean iki? Pengen beruh. Iya. Blodok balik melos baik konon. Ya benar. Urusan yang guri aja ngenten-ngenteni. Kok delak maning lagi singkana lagi menek meluncur. Soalnya kita Apa? Kiai Ya isun. tolong Hmm. aja sampai salah pendapat. Ya. Sira-sira isun-isun. Lakum akmalukum walana akmaluna. Ya, Amal perbuatannya sampean sing bakal nyangga sampean. Amal perbuatannya isun sing nyangga isun. blesak bagusnya manusia duduk manusia sing nyalai. Besok Gusti Allah sing urip. Ya. Pengadilan kan hakiki. Pengadilan ning alam baka. Iya. Benjang manusia diukur siapa bener siapa kang salah. Iya. Siapa mulia kang siapa hina. Iya. Mulane ayu bersatu. Nganakakan ruwatan supaya apes blaine wong kungkungan alas asem bisa kalis sing marah bahaya. Ngomeci kita popa seruatan-ruatan. Astagfirullahaladzim. Bisanya kejadian demi kejadian. Kinti anak kaitan ulah perbuatan yang manusia. Baka manusia wis bersahabat orang bersahabat karo alam. Manusia
bakal gampang nginahaken lan menjatuhkan singaran bangsa yang penabungan aja nyalahaken bangsa yang penabungan pinter-pinter penabungan pinter-pinter siluman ketimbang isun karo sira sebagai manusia. Isun gak ngerti sih ruatan-ruatan ki. Hari barang pengen makan enak dibayar ini. Astagfirullahaladzim. Uwis ruatan-ruatan sama sing kita bapak sing buku apa ruatan-ruatan buah Pengen baru tugas perintah Al-Quran ning sejeroning syariat ajaran agama Islam kokon ruatan singaran ruatan iku ngerawat apa kelakuan blesak pikiran blesak perilaku blesak manusia ning alam dunia. Siapa sing ngomong sila Isun keimanane Allah sing ngongkon sawiji. waduh sombong nutup Ngomongnya Allah mengkonon je. Jir Nun, mulai pokok ditutup kakek wong takon priwen kono. sebab tak rongokonane Iya. desa Anggaranu Kono. Kali Purba Iya. sampai tekan Kali Peking. Iya. Hayo Kiai, hentikan ajaran Islam sila aja sampai berkembang biak ning alas asam. Raditu billahi robba wa bil islam adina wa bi muhammadin nabiyya wa rasulah. Apa kono? Rela mati berkalang tanah tanibang isun siar Islam dihentiakan. Jer, Isun. siapkan pengikut Isun. Tak siapakan sedulur. Bubarkan Kiai. Para murid para santri dilawan angkara murkana ke dirgaya. Mikir Kiai.